Giyo lumaksana magita kita pun Bapa Joko. Lo it's ya iyo Bu Joko kula aturi minggah pepanggungan Mas Manten lan Nini Kementen cerita karo sapa yen arep cerita karo sapa gendut Cak Ayu cerita lah sing mbok manduk ayo ya jarang-jarang lagi sambat wis ra kuat arep jalan kula bingung lekun nembung dakan sok kapan iso ngedam Apa lagune? Matur suwun. Ya wis terserah lagune. Piye to iki? Ya matur suwun. Ya digayengke bolo wis sak kesele. Matur suwun. Putra.
joget di tengah, kita putar yuk, putar yuk. Ayo, oh, oh, oh.